Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng minjang hari-hari. Nah, kita pelajaran basa Jawa nggih, panggilan malih Bapak Juneng. Tasih babagan hitungan. Itu babagan hitungan halaman 113. Siap nggih? Nah, saiki dikateke patemon papat. Saliyane mratelake cacahe barang, tembung wilangan uga mratelake angka jam. Nah, maksudnya niki di tembung wilangan itu hitungan itu juga termasuk apa? Babagan jam. Angka jam. Tuladhane kaya misal iki. Nah, iki wonten jam 7 esuk. Nah, iki lho. Jam 12 awan. Jam 2 awan. Lajeng jam 8 bengi. Nah, ini halaman 114. Iki malih wonten jam 12 bengi. Jam 8 punjul selawe menit. Jam 8 punjul selawe menit. Jam 1 ya, punjul 10 menit. Nah, iki wau babagan hitungan jam. Sanika wonten soalipun iki. Nulisa ukara adhedhasar gambar nganggo tembung kang nuduhake hitungan. Nah, dadekno tuladhane. Nah, iki dilari-lari kendamel ukara adhedhasar gambar. Contohnya niki wonten gambar nggih, gambar jam. Iki contone saiki wis jam 2 kurang 10. Jam 2 kurang 10. Aku mulai sekolah jam 2 kurang 10. Nah, kalimat nomor 3, ukara nomor 3, jam 2 kurang 10 aku wis tekan omah. Nah, ini jadi mungkin lari-lari ndamel 3 ukara adhedhasar gambar. Nah, ini gambar ABCD. Iki Pak Junin contohnya nggih. Nomor setunggal nih Pak Junin contohnya. Nggih lari-lari nerusake nomor loro nomor 3. Iki gambar Semar Mendem iki. Nah, Semar Mendem. Nah. Kalimat ukarane aku maem Semar Mendem loro. Nah, tadi nggih. Kan loro saja. Nggih. Napa ukarane bebas, kalimatnya bebas niki. Nah, jane yang B iki bawang putih ana bawang. Nah, bawang iki ukurane nganggo sasium. Nah, ngoten nggih. Iki ana bawang 4 siung nang meja. Nah. Oke, jadi lare-lare gawe ukara nganggo 4 siung bawang. Nah, itu nggih gawe ukara. Saiki ning C, wah iki wonten sego sak piring. Aku sarapan nganggo sego sak piring. Nah, gitu. Oke, lare-lare nganggo gawa ndamel kalimat sego sak piring. Nah, gitu. Ngoten nggih. Saniki lanjutnya 115. Halaman 115. Nah, ini gambar jam melih. Nah, mungkin iki digawe ukara gitu. Ukara judul 3. Iki wonten benik, cacahe pinten iki? Nah, 5 nggih. Digawe ukara nggih. Nah, nggih. Nah, saniki nomor kalih. Genep ana nganggo tetembungan babagan angka utawa hitungan. Puji duwe dara 3 judu. Yen ngono duwe dara cacahe. Sak judu niku loro, berarti nek 3 judu ana 6. Nah, jawaban Puji duwe dara 3 judu. Yen ngono dhewe duwe dara cacahe 6. Nah, nggih. 6 cacahe. Kang B, titikku cacahe 12. Wingi sore ditambahi simbah papat. Aku seneng mergo pitikku dadi kira-kira duwe 12 tambah papat. Dadi 16. Nah, gampang nggih.
pun aten mawon untuk agem basa Jawa dinten menika. Nah nggih semangat belajar. Nah Pak Jenang akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.